Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. La haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Bapak Ibu, para bini sepuh, para sederek rahimakumullah, wabil khusus Sohibul Bait, Sohibul Hajah, Bapak Dasan sak keluarga ingkang kula hormati mantan sekalian. Lampung nggih. Paham Jawa, Mas? Paham Jawa enggak? Paham bahasa Jawa? Nek ndak paham kula bahasa Indonesia. Paham nggih? Percayakan nggih. Sumangga sareng-sareng muji syukur dumateng Allah ingkang Maha Kuwasa kanthi pasan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin ingkang tansah paring nikmat rahmat sedaya dhateng kita sedaya. Salatun salam mugi kalimpaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun ing yaumul qiyamah. Lan sumangga acara kenika wonten ing injil menika kita awiti kanthi wasan kitab li husnil sholihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun wonten ing injil menika kula menengani hajatipun Bapak Dasan sak keluarga inggih menika akan nikahaken putrinipun Mbak Yeti Prasanti nggih kalian Mas Ibnu Wahyu Wardana. Mungkin Mas Ibnu paring mas kawin cincin emas 4,16 gram dan uang Rp2.425.000 nggih. Kepalinipun Pak Dasan nggih, Bapak karunipun Mbak Yeti Prasanti. Menika sampun rapat sedaya manten ugi Bapak Wali sampun cekap nggih. Penerus sedaya nggih Mas manten datanya lengkap nggih. Lajeng jangan nikah saksi menika Pak Latif nggih kalian Mas Purwanto nggih. Lengkap nggih. Sampun kula Mas khotbah nikah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa asruhunna bil ma'ruf fa in kartumuna fasan takrahu syai'aw wa ja'alu fi khairan katsira. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu min sunnati faman raghibana sunnati falaysa minni. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal li wa lakum wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Monggo sareng-sareng astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pak Dasan niki putripun Mbak Yeni Prasanti dipun ijabaken ki Mbak nama wakil kula nggih monggo yen pasrah dari kula. Yen saya Pak Naik kula Pak Dasan pakai kemarin jenengan menikahkan juga kula ingkang asma Yeti Prasanti dikantuk kalian Mas Ibnu Wahyu Wardana dengan mas kawin cincin emas 4,16 gram
cincin emas 4,16 gram dan uang dan uang 2.425.000 rupiah. 425.000 rupiah. Kula tampi Pak Dasan panjenengan supados makili panjenengan nikahaken putrinipun Mbak Yeti Prasanti pikantuk Mas Ibnu Wahyu Wardana bin Bapak Marijo kanthi mas kawin ing sampun kasebat. Mas Ibnu ijabahipun dipun tampi basa napa? Indonesia ya. Bukan. Siap nggih? Siap. Siap. Lho, santai mawon. Serius nggih? Nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrim bi ihsan. Ya Ibnu Wahyu Wardana bin Bapak Marijo, engkau saya nikahkan dan kawinkan dengan Yeti Prasanti binti Bapak Dasan yang telah mewakil kepada saya dengan mas kawin cincin emas 4,16 gram dan uang 2.425.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Yeti Prasanti binti Bapak Dasan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah saksi? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu wa yanbaghi li jalali wal adli min sultanik. Allahumma libbana hama ala fatah wa libbana hama yusufa wa sulika barakallahu laka wa rabbil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jalan sambil bergandeng tangan, lalu berdansa sambil pelukan rasa. Oh, angin berbunyi nada seperti lagu cinta ku tulis tentangmu. Kita bikin romantis, bikin paling romantis, sambil bermain mata turun ke hati, hatinya jatuh. kita bikin romantis, yang paling romantis, Sambil gandengan tangan, hati pelukan di angan syahdu. awan ikut menari-nari Romantis sambil merayu, lupakan ada waktu. Oh, angin berbunyi nada
aku katakan. Kita bikin romantis, bikin paling romantis, bergandeng tangan, bermain angan yang syadu. Kita bikin romantis, yang paling romantis, Sambil gandengan tangan, hati pelukan. kita bikin romantis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi sih pirasaning Gusti ingkang Maha Kawusu,
ingkang sampun rementah dhumateng jiwengga kula panjenengan sami pepayung Budi Rahayu anih kanthi pepanggihan wonten ing dalu wonten siang sonten menika ari nggih kanthi mahargya keluarga Bobodasan Ibu Wagiem ari nggih ngrenengga ingkang putra tasakur sampun kalampahan ngentas pitulas ingkang putra ingkang paring asma arinipun Yeti Prasanti ingkang sampun pikantuk jatuh ing rama Ibu putra saking Bapa Marijo Ibu Kamtini ingkang mijil saking Desa Braja Kencana Kecamatan Braja Srebah Lampung Timur Provinsi Lampung ingkang paring asma Mas Bagus Ibnu Wahyu Wardana alhamdulillah sampun kelampahan ijab kabul dawuh suci wonten ing Klenjeng tabuh welu enjang wonten ing Pidaleman Pempelai Wanita Dukuh Bungu Desa Bungu Kecamatan Bungkal Kabupaten Progo kanthi rahayu widodo kalis ing sambekala ugi kujuk sangjaring para tamu aniki kepareng kula murawakani aniki pawanggihan wonten ing siang sonten menika aniki pahargyan inggih menika wali matur urus inggih panggih purang penganten sarimbit ing mangki badhe kalampahan anggih upacara adat ingkang kagelar panjenenganipun Bapa Dasan Tuwin Ibu Wagiem kanthi pinanggih wonten ing siang sonten menika ugi kawula marak sowan wonten ngarsa dhewe sami sinaengan para kadang-kadang inggih menika Maruja Production elektron profesional saking Desa Bungu Bungkal Progo ugi wonten ing siang sonten menika ingkang makarti sesarengan kalian Salsabila Rias saking Carangrejo Sampung Progo ugi WS Production Audio saking Sukorejo ugi Aris Foto saking Jambon Progo ugi wonten ing siang contoh menika badhe kalibur dening Maruja Group sirarengan artis-artisipun ingkang sampun sowan marak wonten ing ngarsa hadi sami. Ani kujuk dibareng sang para tamu ingkang taksih wonten sak jawinipun taretak rambat bali winangun. Ani sumangga katuran lumebet hanglenggahi papan ingkang sampun kasemaktaken panjenenganipun Bapa Dasan Tuwin Ibu Wagiem. Ani nggih kanthi mardu mardikaning amanah. Nggih kepareng sumangga pranata witasara ani nggih kanthi pambukaning wiwara wonten ing siang sonten menika. Aniki ugi kunjuk dhateng sang para tamu para pepunden ane panjenenganipun boten maing purnama sekalian inggih para pinisepuh kasepuhan Bawa Wagi ugi sedaya Mbah Mudin Mbah Wo inggih sedaya mawon dipun sekecakaken inggih dipun palanggih ngatos para nganing gati wonten ing siang sonten menika aniki pranata pita swara semoga
Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas saha Balas. Keparenga kula mrawakaning pahargyan wonten ing siang sonten menika aring panggihan bali matur urus. Panggih porang prenganten ari nggih ingkang dipun gelar panjenenganipun Bapak Dasar Ibu. Pagiyèn kanthi pidalem dukuh bungu disambung kecamatan Bukantol. Ingkang sampun ngaros kalampahan nggih dhawuhaken ingkang putra nggih pun ingkang putra putrinipun Jeti Prasanti ingkang sampun pikantuk jatuh krama epun Mas Bagus Ibnu Wahyu Wardani. Kari sampun piyak ngarep piyak buli ora mong tamu ane muda tumarono sampun samekta ing hati wonten sak ngajengipun gaturaning pawiwahan sampun ketawis hati wonten sak ngajengipun tatak rambat balinangun arasa hajabat asta anampi rawing para tamu ingkang arasa anggrawi pahargyan wonten ing siang sonten menika. Ari nggih wonten sak ngajipun teratak rambat bali winangun sampun pinajang janur kuning cengkir gading pari sauli ugi godhong waringen sak rencek godhong kaluwih lan sak panunggalan cengkir ganting sang sinangga pisang raja ingkang sampun nggih menika pinajang wonten sak ngajengipun gapuraning parian ugi para among tamu ingkang sampun hampi rawing para tamu kanthi hajabat asta pertandani anggenipun ngrakep nyupeketaken bangun tali silaturahmi nglestarekaken kekadangan antawis warga wonten ing desa Bungu ugi sak kanan kirinipun sampun kawis tinggal ari nggih wonten ning sak ngajengipun Setinggil Pinaturata sampun dilarang arupi taman setaman ugi sampun dilarang pasangan ugi bokor kang kaisi kembang setaman indah ora kaya indah Setinggil Pinaturata ing kono ana sekar kang ngedeng-edengi amprek Anggodowan sekar mertandani kaendahan sajroning katetreman tentrem sajroning kaendahan wimbuh kemaricik tirta kang tumibawa setunggiling selo ari nggih nambah asrinipun taman ingkang sampun pinajang yen dilulu kadya taman Cinedari Bu Imuni kadi mriku ari sinambi kerangku inggih menika punang-punanganten saribet ingkang taksih wonten sak lebenipun wayang arum
hari ini Adi Wirsono Elus Wisono hari ini mangki menawi sampun porno inggilipun Adi Sariro Elus Wisono dibateng Wijuru Rais Sisi Paes Arjun Arso paring sasmito dibateng sangat wis dipun sekejap kena inggih beberapa panggah atas titipun raning jati wonten ingkang sonten menika ari kanthi margi kami ari kasihan semanten Kakang Mas Pranoto Pitasoro saderipun adicara kaperwakan sinambi kerantu perang-peranganten serimbit ingkang arsa kalebetaken dumateng saklebetipun pawiwahan sumangga menika kula marak sowan wonten ngarsa hadi sami sinaringan Maruja Elektron nggih menika badhe ngaturaken lelipur ariki harupi gending-gending lagu-lagu utawi langgam-langgam ingkang sampun nggih menika arsa marak sowan wonten ngarsa hadi sami mereka artisipun wonten kalih nggih niki Mbak Lia ingkang mijil saking Jambon ugi Mbak Lilis ini mijil saking pundi Mbak Lilis? Badhe kan? Oh sampun ugi nggih monggo samakta inggih ati sawegeng diri mangke enggal ngaturaken lelipur ingkang dipun aturaken dhumateng para tamu ingkang senejo rawuh wonten ing siang sonten mereka semoga nggih semalih kujuk dhumateng senggi tamu semoga enggal hanglenggahi papan ingkang sampun kasamaktakaken panjenenganipun Bobo Dasan sak keluarga. Mas apa wis lali siramu dek sepona yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mumpung saiki ketemu jogetan tetemangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu pinuju dhewe ngangot terus eling kancane jangan semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Mas kemarin ali-ali
Nggih, monggo dipun aturaken monggo Pak Sanusi menawi badhe ngersakaken napa sumbangsih sewanten monggo. Ya disepoti to ya. Apa masih rama sekar melati aku kumbang nyidam sari. Mic-nya yang satu belum bunyi, Mas. Mic-nya satu. Margi Mic. wong bagus aku kang bakal ngliwati sinaksen litange luku samono janji prasetyane ngati. tansah kumanteling netra rinoso krasa rasaning driya beda rasa jagat raya kalingono ukiran samudra ora ilang memanise aduh dadi ati
buka Siti jas hatiku lama-lama sira wong bagus mati nora bakal lali langkae lintake mlaku Ariki setunggal langgam Setunggal Nyidam Sari langgam. kakapun ngaturaken wonten ngasah dirasake. liriknya sampean seening sing kleru nduk Pripun? ora nalika Nah pripun? lek cara Mas Anom langsung sikat nalika Oke. nalikanira